A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kita ini menjadi seperti ini terus jadi apa mak iya iki? Mang lak wis diomongno gilingan, Mak. Wis diomongno. Terus mari ngono metu teko gilingan maknya dadi apa? Targetnya apa maknya ini? Aku ditakoni ngono. Ya targetnya cek kontakon niku mang. Nek aku gak nglakoni maknya lak kon gak takon targetnya apa, Cak? Agendane apa, Cak? Gak duwe agenda. Aku tak kandhani kon rek ya. Nek kate gawe ormas jelas to? Segmene iki, ideologine iki, prinsipe iki, sehingga nanti aplikasi ADART-nya ini, ya toh, jelas ya. Wes, katanya gawe parpol jelas, biayanya saene, tujuannya pemilu dan seterusnya jelas. Katanya gawe warung jelas, opo sing didol rek, sate kerang, opo-opo, jelas semua. Nek maya ono rencanane tegak. Aku takon, sampean kabeh iki lho nggo ndek kene pirang jam? Ya dihitung ta 6 sampai 8 jam ya. Dan ini terjadi di sini tok apa juga di tempat-tempat lain? Tadi malam di Magelang itu gak 6 jam sepanjang acara udan. Dan gak ono sing minger, gak ono sing peduli karo udan. Ya keloncom sak jakete sak kaose salaman jajariku apa jenenge payone iku lang trocok-trocok yang sebaris iku lho. Ngono iku ya ndek ngisore arek-arek karo salaman iku. Wani aku ngerencanano ngono. Ayo kita bikin makya 8 jam. Iso. Wani aku gawe ngono. Udano aku dilarang pulang. Wani gawe aturan ngono. Mungkin gak makya direncanakan. Mungkin gak maknya di konsep, mungkin gak maknya di program, kan gak mungkin. Apa meneliane sing rada gak padha karo ndek jopo-jopo. Meneng cep masih karo anak arek cilik, ya tetep arek ya melo. Jam 3 kadang-kadang ya melo antri salaman, ya toh. Arek cilik sing apa sing dirungokno arek iku, Mas? Lah ngono. Iya, tapi kan di sini kita dibukakan dimensi bermacam-macam loh. Sing ngrungokno lak gak mek kupinge tok. Sing ngrungokno gak mek pikirane tok. Atine iso ngrungokno, nuranine iso ngrungokno, urat sarafe iso ngrungokno. Pendengaran itu begitu luas, begitu banyak dikasih oleh Allah. Nah, iso ta aku nggawe acara ngelompokno arek sak Indonesia, sak dunya, sampai Korea, sampai Arab, sampai Malaysia, sampai Ndindi, sampai Jepang, sampai Australia. Terus tak kongkon gawe program, ayo makyahan minimum 7 jam, wani. Gak mungkin toh. Tidak ada manusia yang mampu membuat apa yang Anda alami sekarang itu. Maka siapakah yang menciptakan makya? Siapakah yang membuat makya? Allah. Nek jaremu ya. Dadi nek ana wong takon, "Apa iki oleh-olehane maknya?" Ya takono sing gawe. Takon aku. Aku lak gak terus ya. Aku ki mek nglakoni. Soale gak kober nglakeni. Lah nglakoni terus ya. Kepeduk bojo di airport, sing cituk rene aku rono, ngono terus. Apa kok ngelakoni tok ya ngono? Gak tahu. Seneng. Anggo digawe kata-kata ngono iki sing susah iki redaktur JTV. Diteleponi ono pengajian kuwi laki-laki barang. Niku senes pengajian niku menek blembing. Oh kiai kok lho niku senes kiai niku Cak Nun. Ya cek gak gelem ngarani wong. Iki dudu pengajian, Rek. Iki mek arek-arek ngelompok kepingin dolek barang sing bener, kepingin dolek urip sing luwih apik, kepingin dolek masa depan sing seimbang. Ngono lho.
Loh, kapan tercapai nih? Wes tercapai pada tingkat individu, keluarga, dan komunitas-komunitas kecil. Nah, Indonesia ini gak gelem kok. Kita mboten. Tercapai, wis tercapai. Anggitmu kan iku longgo 7 jam gak butuh keseimbangan, tanah galak mereng ngene kan. Lak tegak gegermu ya tegak. Meripatmu barang lak seimbang sih. Jadi Anda sudah mengalami keseimbangan. Justru maknya itu hidup sampai berjam-jam kalau ketemu, karena mereka, Anda semua mengalami keseimbangan.